kita persembahkan. Dosa yang ngapung saestu yen dereng saka nuruti apa karepmu tapi aja sumelan ana dina liyane bakal tak upayake mbah kepiye carane tresnoku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah senajan kahanane bubrah aku bakal setia ora mungkin ngendua matur suwun sampun ana ngancanine saben dina. Dewansa asal Ada sabar.
Terima kasih. Oh, gimana Mbak?